Cika yang punya klien Pak Ati. Selamat malam. Oke. Buat tekan telepon tanggal loro. Tumblek-blek buatan kayen kiri. Saking Cika kayen. Pak Ali Jopait. Selamat malam Pak Ali Jopait. Kedua-dua Bojonegoro. Sugeng dan lupa. Salam sekarang kulo Pak Markuat saking Teger. Pak Markuat saking Teger. Selamat malam Bapak Markuat. Mas Tejo ayah desa Mas Germo Gateng TV no YouTube Mas. Oke tenan Mas Tejo yo jelas Germo kok. Pak Eja Vina Malean Cak salam diaturaken bisane wonten Malaysia Mas Omek sing Pak Davina nuwun. Waktu kambang kali ono ing pinggir baru ketemu awakku langsung naksir. Oh ya? Kelincutan koyo kelangan pinggir. Wit kelapa kuwi arane keluku. Ayo yu tak sikari diporo dadi pitu. Ayo tuh sak bendino iso gak iso turu mas. Kangen beat ngomong ora kewektu. Arang-arang bakar gedang nggo geni. Ayo Yuni sampai kereng awakku iki mikiri. oh ya? Gedang raja tak tunda nanti banget codot. Timbang urung anu wong kulune pedot. Gedang sawinae ora patopo. Ayo po ati iki estune mung kanggo rika. ayo kok Gedang ijo satu di beredeli. Yen gak percaya badan dodo iki. dudu waktu yang cilik arane pasir. Ayo sir Waktu kambang kali ono ing pinggir kontinggir. baru ketemu awakku langsung nafsir. Kelincutan koyo kelangan pinggir. Wit kelapa kuwi arane keluku. Tak sikari diporo dadi pitu. Sak bendino aku ra bisa turu. Kangen diko ngomong ora kawakku. Arang-arang bakar gedang aku geni sampai kareng aku iki mikiri. Oh ya? Gedang raja satu dana timbangan codot. Timbang urung anu wong kulo kepecot. Mas Sujanto Godhong sawinae ora patopo atiku. Iki estune mung kanggo rika mas. Gedang ijo satu di beredeli. Yen gak percaya badan dodo iki. Cintaku hanya kamu. Cinta
takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, Beres. kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, Cerit. tetap setia sampai mati. Cukup kamu saja, Cerit. kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia